Purun. Mas Jumadi pundi Mas Jumadi? Mas Jumadi menawi pareng monggo. Monggo Mas. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora wedi timbang akur aku lo gelem ngancane. Masuk Kleresan Mas alias kebetulan. gelem tenan. Belanjani kata raga kaboten. Payo iki repot. Yen hubungan Mas Piye nok? gelenggang renjani atekan omah mangke kula opai. Lah dalah. Kopi mawon nggih Mas. Kopi? Nggih. Oh malah seger. Kowe etopil wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Nah, Ampun kula sampeyan ampun kuciwa. ya Kula rondo anyeran ditinggal. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Oing-oing prawan rondo buateku oh gak patek penting. Ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting. Rak yo tenan to. Semarang nadyan rendo Mas dijamin kempling. Ah, poyok. Kempling tenanan. Dicoba pripun Mas? Mas Jumadi, go tombo kesel ayo monggo. Yo kawasan. Monggo Kang Mas. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Boten Mas. Dhewean apa ora wedi timbang anger aku lo gelem ngancane. Rasan Mas alias kebetulan. Asik. Oplancani kadang raga kaboten. Wah yo iki repot. Ha. Yen hubungan Mas enggal-enggal renjani atekan omah mangke kula opai. Opae apa? Sun Rawani. Kowe etopil wong lekan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Nah, ampun kelas sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo Mas anyeran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Kowe prawan rondo buateku oh gak patek penting. Ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting. Jas Malang nadyan rendo dijamin kempling Mas. Rondo kempling. Pamundutan saking Bapak Suwito. Ayo Mbak, aku karo Mbak Wito ae wis.
Iya jonggrang pedalukmu tak turuti wong ayu. Iya pora. Masalahnya sing kene anake 1000. Pelaris. Sing kene 1000 dadi 2000 lho, Mbak. Pelaris kok. Ya iya ta. 2000. 2000. Ya. Arek sepakat ya. Ampun ra sisa. Pelaris wong ayu. Ramesari. Ya. Para jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang marang. Waspadano prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalung. Ora iki kanggo kudu rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kukala kanggo depo labuh ing Wonosegoro. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Wangking Prabu Tamarmaya. Aku duwe adi sekti Pandawasa. Rara jonggrang manuta mundur garwa. Iya Bandung aku duwe tepono. Anak 1000 sewengi kudu dadi lo Pakde. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti wong ayu. Nantong nggih. Matur sembah nuwun sampun. Prameswari campur sarine Indonesia. Yo, Yo, monggo. ayo monggo. Oh. Bos Yudi ikut naik ke panggung sekalian nanti dilanjut kapelut. Mas Sumanto Sugeng Rawu monggo. Monggo. Monggo, Mas. Mas Butet dipun suwun derek beksan. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki anggonku tresno. Nengatane sliramu Mbak Darno monggo Mbak Darno. Ati tatu ora bisa ditandani. Ora bisa Buka siti. terus sliramu jejer dheweke. Andhom tresno ngomber nafsu ning asmara. Lali aku yen to nyanggeng aku. Spesial buat Bos Salim. Yo. Pilih awak buka siti. Asel le. Dadi kendakane. Pilih aku
Larmi. Matur nuwun. Ayam tentrem. Ayam tentrem ya Mas. Bola bali jogawe nganyal gaya hati. Ayo. Mbok telas Mas. Alah alah. Iki wes Mas, berarti ganti. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki tanggon kuasa. Ning nyatane sliramu marangi ati patu ora bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak gedhe. Ayatan weruh sliramu jejer dhewe. Ayam tentrem mumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen to nyanding gendaan liya. Wis iya pilih aku apa dhewe Mas Banun. Wis iya dadi bojoku apa gendaan. Dadi kendhaane. Bola bali jak gawe gelar ning rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Wis milih yo pilih aku apa dhewe. Dadi duweke. Wis milih yo dadi bojoku apa gendhaane. Dadi kendhaane. Bola bali jak gawe gelar ning rasa. Abane ndok oblok-oblok. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Sing tak suwun kuwi paringono eling. Eling marang keluarga lan sasumanding. Ayam tentrem pangajap kuritno wengi. Bola bali jak gawe nganyal gaya hati. Matur Mbak suwun. Fit. Pak Eko. Spesial kantor Pak Eko dan juga Pak Arif yang punya dinas peternakan karantina lali janjine. Monggo Pak Eko. Masuk masuk masuk. Dino minggu sing tak. Monggo Pak. Kowe ngajak Bos Alif. Bos Alif ditunggu nemenin. Katanya joget di atas panggung. Monggo Bos Ayo Alif. ayo ayo. Nemenin Masih. Monggo. Nganti lingsir srengenge ana kene. Iya mohon izin yang punya wilayah. mana di mana Anak buat Pak Eko. Pak Arif mohon izin yang punya wilayah. Iya. Yen tak telepon malah kok kapeti. Nang kelaku mangkel
janjine. Ini lali janjine. Lali janjine. Jangan lupa. Nyanyi ya. Iya. Kayak nyanyi ya. Janjane ayo. Janjane kowe nangan. Iya, asik. Gelagatmu sejak nyopringati. Iya, lebih asik. Buat Bapak Eko Hatiku susah. yang punya dinas peternakan. Kowe malah gendaan karo kanca. Ayo Mas. Dibikin asik bersama Price Mayuri. Buat Bapak Salim. Selamat bersama. Ayo Jan. Dibikin asik. Yuk yuk yuk. RT 1, RT 3. Dibikin asik yang punya dinas peternakan. Wah. Kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Mana di mana anak kambing saya? KBB balasi. Yen tak telepon, Buat malah Bos. kok badani. Izin yang punya wilayah. Selamat bersantai. siwel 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 Ayo. lali janjine kandhane mangkelake sapa wong sing ora kadung dandan kowe ora teko ya Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu sejak nyopringati. Atiku Dibikin asik. kowe malah seneng karo kanca. tak kira seneng karo rondo Ayo. Aduh. Oh. Iya, yang punya dinas peternakan buat Pak Arif dan Bapak Eko. Mbak Lia ayo joget ke sini yo Dibikin asik. Ayo. Amesi. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Anak kambing saya tak SMS balasi.
digerongi gendung. Monggo Mas Bambang. Padang surya nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Mas Bambang, Mas Bambang, Mbak Sinta, pasukan Mas Yudi. Padange surya nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Ayo Mbak Budet, Mas Yudi mana Mas Yudi? Pasukan Mas Yudi, Mas Yudi, Mas Ian. Ayo kasih jalan Mas Bambang. Ya, suatu kehormatan ini. Tembang tresno neng lambemu, nyatane amung semu, janji setia marang aku. Cukup sakmene cerita lan laguku, aku pamit lilan nolong aku. Tinggal Bos Yudi. Ayo Mas Yudi, Mas Rian, pasukannya mana? Padange surya nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Asik. Mbak Budet mana nih Mbak Budet? Ayo tarik Mas Bambang. Tembang tresno neng lambemu, nyatane amung semu, janji setia marang aku, neng nyatane nyusahke atiku. Tega tenan kowe nglarani aku, tega tenan
aku. Asik Mas Yuti. Sakmene crita lan lakuku, aku pamit lilan nolong aku. Ayo meriahkan hajatnya Mas Bambang Sinta. Suryo nanging peteng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga pamuk kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Lia, naik Lia. Siap. Tembang tresno neng lambemu, nyatane amung semu, janji setia marang aku, neng nyatane nyusahke atiku. Tega tenan kowe nglarani aku, tega tenan kowe ngapusi aku. Wis cukup sakmene crita lan lakuku, aku pamit lilan nolong aku. Terus tarik terus. Mas Yuti naik ke panggung. Senengane Mbah Bodet iki. Padange surya nanging peteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susah ing atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Mbak Sinta, tarik Mbak Sinta. Mas Tewe. Goyang dong. Tembang tresno neng lambemu, nyatane amung semu, janji setia marang aku, neng nyatane nyusahke atiku. Tarik basale. Tega tenan kowe nglarani aku, tega tenan kowe ngapusi